Bateh kanggo sing seneng traveling, saiki wis wayahe nok Bukit Dami sing enek nek Kecamatan Leces, Kabupaten Probolinggo. Nok kene sampean iso nikmati apike sunset ambek dikancani angin sepoi-sepoi. Kaya piye pesona alam bukit iki? Ya iki liputane. Lokasine nok Desa Tigasan Wetan, Kecamatan Leces, Kabupaten Probolinggo. Bukit Dami nyuguhna pemandangan alam sing apik banget. Bukit sing dhuwure kira-kira 360 meter iki lagi dibuka kanggo destinasi wisata akhir-akhir iki. Nggon iki dikelola ambek BUMDes setempat. Nok nggon iki pengunjung iso nikmati kumpulan pegunungan teko arah ngendi wae. Nok sisih etan pengunjung iso oleh sunrise ambek apike pegunungan Agropuro. Tapi daya tarik sing paling digoleki pengunjung yaiku sunset. Pas srengenge ilang alon-alon nok walik Gunung Bromo. Eneke pirang-pirang fasilitas mulai teko gazebo sampai bandolan sing dadi spot foto sing latar belakange langit senja. Momen iki dadi daya tarik sampai akehe pengunjung ora iso nglewati kanggo ngabadikno momen. Mlebu kawasan iki pengunjung mung perlu bayar parkir, wis iso nikmati keindahan alam sing ditawarno. Masih lagi dibuka kawit 2019, pengelola wisata teko BUMDes Desa Tigasan Wetan berkomitmen kanggo nglengkapi fasilitas kanggo ngolehno nyamane pengunjung. Karo keindahan alam ambek suasana sing tenang, Bukit Dami dadi salah sijine destinasi wisata alternatif kanggo ngisi waktu ambek ngelepas penat. Piye Bateh tertarik ndang ayo dimanfaatno waktune kanggo healing ambek nikmati apike Bukit Dami. Farid Fahlevi, JTV Probolinggo.